Halo. Matur nuwun kanthi sanget kanggo mbantu proyek kita. Kabeh pranala ana ing katrangan. Kita bakal katon ing kinerja saiki saka perusahaan AstraZeneca PLC ADR, tiker AZN. Review iki digawe nggunakake data saiki wiwit tanggal 2 Juni tahun 2024. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan AstraZeneca PLC, AZN, kalebu subkategori Pharma Holding, 119 organisasi njupuk bageyan ing asesmen, kang banget wakil. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal sinau saben parameter ing setitik liyane rincin. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso. Kita propose kanggo nimbang saben indikator saka perusahaan ing pitakonan luwih kasebut kanthi teliti. Akses menyang meja karo struktur tiker punika free lan free. Mangga nuduhake link menyang analisis saham karo kanca-kanca. Matur nuwun banget kanggo repost sampeyan, uga macem-macem bantuan liyane, kabeh mbantu banget. Dadi, kanca-kanca, ayo pungkasanipun miwiti. Kapitalisasi pasar perusahaan AstraZeneca PLC, AZN, punika $241.90 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $3.249 miliar. AstraZeneca PLC, AZN, nuduhake 7,445%, iku salah siji saka perusahaan rata-rata ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan punika $39.06 miliar. Kapitalisasi neraca subkategori punika $487 miliar. AstraZeneca PLC, AZN, nuduhake 8,025%. Kanthi bandinggek saham sing dikuwasani saka ijol-ijolan lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake AstraZeneca PLC ADR ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 7,445%. Kapitalisasi neraca iku 8,025%. Iki tambah 8% ing kapitalisasi pasar. Taksiran pangsa pasar lan kapitalisasi neraca perusahaan ing subkategori. Apik, 1 poin. Taksiran perusahaan sakabehe AstraZeneca PLC ADR bakal dituduhake ing pungkasan video. Mangga nonton analisis nganti rampung. Utang organisasi analisa jumlah kanggo $35.939 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 92% saka usaha perusahaan. Rating adedasar tingkat ayahan finansial perusahaan, tolerable, 0 tictums. Imbangan saka nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 38,5. Rata-rata subkategori 52,7 punika 27% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar perusahaan kanggo rasio pangentukan dibandinggek karo subkategori. Apik, 1 poin. MediaWiki kanggo pungkasan 12 sasi ana $6.331 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo teka 12 sasi samestain $9.919 mayuta-yuta. Iki 56,7% luwih saka tokoh saiki. Taksiran bati digambaraken mangsa dibandinggek karo perusahaan ing subkategori. Apik, 1 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 5,1. Rata-rata kanggo subkategori punika 5,5 lan iki 7% luwih murah tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue dibandinggek karo indikator perusahaan subkategori. Apik, 0,5 poin.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $47.610 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo teka 12 sasi wis samestain kanggo $74.59 mayuta-yuta. 57% luwih saka saiki. Taksiran volume dodolan ing mangsa ngarep dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori. Apik, 1 poin. Wates sales punika 13,3%, karo rata-rata ing subkategori 10,5%. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2,8%. Penilaian margin dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 10,319%. Iki 39% tambah ing kapitalisasi pasar nuduhake. Lan kasunyatan iki nuduhake bedo antarane nilai pasar saiki saka perusahaan AstraZeneca PLC, AZN, tinimbang menyang underestimation. Jumlah ibu kota pasar kanggo saben karyawan perusahaan pada karo $2.691. Dene kanggo subkategori $3.729. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 27,8%. Estimasi modal pasar perusahaan saben karyawan dibanding gek karo indikator ing subkategori. Apik, 0,5 poin. Bati kanggo saben pegawai perusahaan punika $70,4. Rata-rata ing subkategori punika $70,7. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 0%. Ngira-ngira bati saben karyawan dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori. Lumayan, 0 poin. Volume dodolan saben karyawan individu saka perusahaan punika $530. Miturut subkategori $676. Prabedan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 28%. Taksiran revenue saben karyawan individu dibanding gek karo indikator perusahaan ing subkategori. Lumayan, 0 poin. Saham sortip punika 0,3%, karo rata-rata subkategori 7%. Iki taksiran saka risiko bisa remet singkat. Indikator teknis RSI, 14, nuduhake tingkat 62% kanggo perusahaan AstraZeneca PLC, AZN. Dene ing subkategori tingkat iki 47%. Rata-rata, securities subkategori dipetik luwih murah tinimbang perusahaan AstraZeneca PLC ADR. Bandinggek gerakan rega saham perusahaan AstraZeneca PLC ADR lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 saham sasi pungkasan AstraZeneca PLC ADR nuduhake owah-owahan 6,8%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 8,7%. Iki ceto ora nuduhake apa-apa, nanging iku perlu kanggo embudidaya kasunyatan iki ing atin. Sadurunge nuduhake skor pungkasan, mangga nulis rating saham AstraZeneca PLC ADR ing komentar kanggo video. Asil sakabehe punika 5,5 saka 10 tiktoms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika -1,5 tiktoms. Yen sampeyan katon banget wiyar, ing kabeh kita pasar saham ing umum. Sampeyan bisa ndeleng sing skor rata-rata kanggo pasar minangka kabeh 0,3 tiktoms. Marang skor 5,5 tiktoms kanggo AstraZeneca PLC ADR. Ayo kang katon ing tabel pesenan sing kasedia kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet.
Tabel pesanan ngemot kabeh pancasan publikly dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya pancen free lan free, link ing komentar pinet. Ade dasar hasil pambiji sekuritas AstraZeneca PLC ADR. Sistem informasi lan referensi guru, markets kaputusan digawe. Orang bukak pesanan amarga kasunyatan sing AstraZeneca PLC ADR perusahaan subkategori overvalue. Matur nuwun kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi guru markets. Sampeyan kabeh pancen penonton sing paling keren.